Salam, buka weh. Alhamdulillah teko desa tercinta iki Tejo Kencono. Tapi omahku jek aduh iki yo. Lagi jelas kesel, lempoh. Golek ojek kowe apa yo? Wah, kayaknya pangkalan ojek ya. Beneran, tak tidak enak. Mas. Piye? Sampean melayani ojek ora? Yo iya lho, ora maca motone picek ka lho. Maca nun kae. Oh iya. Bisa ngeter aku ora ya? Lah ngendi omahe? Alah kono kae lho ora ado, paling setengah kilo buran. Yo tapi 20.000. Waduh larang men tapi yo. Wis ngono kuwi tarife. Ya wis lah yuk. Tapi enake 2000 iki, Mas. Iya, Mas. Ora, Bu. 2000. Jajal tak anuke kancaku dhisik. Ya. Piye Pak Wana? Ojek 2.500 setengah kilo gelem ora? Walah, ya wegah to nek 2000. Wis kowe dah sing ojek. Bagus piye ya? Beban nurun nek bensine ora cukup. Delokne sampean melas aku. Ya wis Aku lah dintani kene ya. Mas. Tolong, Mas. Yo dintani kene. Iya, ya. Sampean tunggu kene dhisik, tak mau delete. Ya, ya. Yo kayak numpak. Loh, lah kok malah gua arko Mas iki? Lah duit 2.000 karek numpak ban loro nggo motor. Wis tak numpak kok, penak-penak. Waduh. Sebentar tekan omah. Ya salah yo. Ora lho Mas, kok ora penak timen to iki tumpakane ojek 2000 wanget timen tumpakane. Lah penake koyo ngene wis gegawe numpak, ora dadak mlaku atuh tekan gol kok dadak kakean cangkem lho. 2000 dingal. Wis 2.000 karo endi? Wis lah, aku ora penak blas iki wae. Sampeyan jajal rasane kene, aku tak sing Iya. Duh, ora kabeh. Gantian rek sampean. Rasane ben rasane. Ah, penak-penak kok. Rasakno iki. Enak ora iki? Oh iya, ya penake pol to. Lah omah iki ngendi to, Mas? Waduh temen. Alah ngono iki lho dirine teko, rasa kakan mrengseng. Tapi kedhi antarane iki. Lho. Wis, ngono. Wis tak bayar ta mu, Yan? Wis, ya wis, aku tak balik. Wis bareng ngono. Loh, mau iki jane sing ngojek aku apa sapa to jane? Kok malah aku sing dorong ngene iki. Keselen aduh. Oh, wow. Aduh. Assalamualaikum. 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 Lah kayak suntuk kayaknya balik kok Kalimantan lho, Pak. Kayak sonto pas Bali, pas ulang tahun kan dong. Ayo dirayakin dong ulang tahun nih.
Ya ayo Pak, sampean untuk bocah-bocah, engko langsung buka lawang, langsung dirayani. Oh iya tak jeluk cah cilik-cilik. Dik, iki Sondo kan Bali. Pas ulang tahun nih, kanca-kancamu jeluken. Oh iya siap. Lah dhewe kon ngelayakne ulang tahune Kang Sonto, ayo Rana. Ayo. Salam, buka we. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga. Ayo. Salin. Salin, Mas Sono, selamat ulang tahun. Ulang tahun. Selamat kerjani. Selamat ulang tahun Mas Sono, panjang umur. Iya.